Sore dulur, piye kabare? Alhamdulillah, api-api wae toh. Nah, sore iki aku nang pinggir-pinggir sawah iki, grumbul-grumbul. Aku mbolang. Nah, wis muter-muter kat gek mau iki. Alhamdulillah, petuk susah manuk. Nah, kira-kira susah manuk apa, lur? Langsung gas. Inceng, oke? Mantep, lur. Oke, lur. Langsung gas. Iku posisi susah enak kono, lur. Nah, iki grumbul-grumbul iki. Iki mbah suket apa? Jenenge aku gak ngerti aku. Tapi sing jelas iki grumbul tenan iki. Lho, iki susah, lur. No tengah-tengah iki. Nah, iki lur, susah, lur. Lho. Aneh ya sesuai nak tengah-tengah, nak tengah-tengah gerumbul lagi, kisah susah apa lur kilur. Kayak susah perenjak, tapi kok ogak. Mungkin susah memprit lur. Sayangi kosong lur. Iki lagi gawe lur sesuai lur. Lah, iki posisi susah lur. No tengah-tengah gerumbul lho. Iku susah apa lur? Mungkin emprit yo. Kok iso emprit nyusah nang tengah gerumbul-gerumbul iki. Wah. Ya wis lur ngono ae. Wis sore, aku tak mulai.